Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Febri Setiawan NIM 202163 saking semester 3 badhe nembang Mas Kumambang Laras Melok Patet Bareng. Cakepanipun ingkang dingin rama ibu kaping kalih marang maratua lanang wadon kang kaping 3 yo marang sedulur tuwa. Tembang salajengipun tembang Durma Laras Melok Patet Bareng. Si samica weruh pelang pirang-pirang banget gone kepingin ngajak kancanira si kunjung melu uga samica menek mak lincik pange sempal samica tibeng siti. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.